Siap gak? Kan siap ora siap. Nek gak gawani aku sing di omah rek. Potong. Wis siap iki? Omong ae siap gak? Apa juga mekeke? Alah yo ono gak nyontoni. Ini lho, siap gak? Apa suka mekeke ngono lho. Apa suka mekeke? Osrok. Alah yo mekeke kan ngene. Osrok. Lho ah. Weh ya. Apa suka mekeke? Osrok. Gambar dong pintu. Oh enak buah. Jabrak. Masukkan guyu. Ngesek dek. Ayo guyu. Gubedi. Iya gubedi tuh galem. Jabrak. Lencang kanan kiri. Gerak. Wedi nyampok pisan nyung rasane kok. Tegak gerak. Berhitung kok sendiri. Engko wedi iki lho. Berhitung cakep basa Cina. Alam mikir. Basa Cina. Nama labab kok iya. Dari basa Cina itu ya. Berhitung soko basa Cina. Tak warai ya basa Cina ya. Ji Sang Su. Ngono lo. Woi tak gitu. Ora gelem meneng. Jop, rek. Lah tukang panggunge iki cake. Wis. Jop, rek. Istirahat di tempat. Rek. Eh, sing mangan kepaprok di AC. Enak. Enak ora? Alah, sing ngakon sapa? Jebrak. Kowe gak iso hitung-hitung mangga? Gua ora tau di sekolahno iki apa? Ora oleh. Sekolah mbar karat yo P. Berhitung dari bahasa orang gila. Apa? Ora iso. Goblok aku iso kok. Eh? Messi mina. Masa aku bento? Cing patung kowe kok. Ano balene. Ali anu pakra ulai.
kabeh ah. Genten kowe cah loro. Ning kene iki tak omongi. Ning kene iki kan ning desa Cokan ana sumur pompa. Sumur pompa. Tak gawa napa orang iki. Nggih. Patung kowe manut. Nggih. Look,